ini kurang malah dicar rongcang lucu matamu. Wes gat pak kondektur baru lagi riling ini gandong nek ranggo klambi anu bagus sih. Bos tunggal. Wala. Eh, kocak jelas. Iki soalnya kulino mlaku sore ndak mlaku esok ngene iki. Nah. Penjebak koncone kowe. Oke, bak bule udah ngerti bak bule. Mak. Mak, gelasmu pecah. Wih, gandungnya wangi, api aman dong. Iki lakonnya iki. Pelakunya iki, dono iki, dono kasino iki. Iya kan, tadi sampar. Ya lagi sak cawan yang sampar. Diserang terus iki diserang. Aku lawan pisan iki lawan. Wes garing mas, oh wes garing. Pak kondektur baru, lagi riling. Statornya dipangan, statornya. Dipangan, statornya. Ayo lubangnya bagasi. Bad humor hari ini. Apa yang mana mas?
Pasaran. Bapaknya terus. Oh, kerep iki. Ya. Pak, teh kopine mawar. Pak, kok kopi ngopo? Ora benah. Ini kopla. Pratamu ni elek. Di warung gaul. Coba. Mergo kowe senenge restu. Biyen pas zaman restu sing nang kene rame ya. Rame ya. Wis meh. 7.10 wis meh berangkat iki lho. Angkatannya jam berapa Pak Yok? Awas yang angkat tangan loh. Angkatan jam bergerak angkatan. Jam berapa? Harap angkatan ini jam berapa Pak? Ini sok kira Pak? Kalau wah, gandung iki lho. Mandor awan kok yahene teko kene ngopo Pak iki, Pak? Iki lho, mandor awan kok wis teko kene iki. Ning gandung nek ra nggo klambi anu bagus e. Kowe nek ra nggo anu bagus ya, Ndung, nganggo kaos ngene, Ndung. Kontra. Eh? Asli patut nek ngene iki ning Bagjo karo. Yes, yes. Kurang kece. Kurang opo? Eh, operane. Operane family raya, Bos. Ke Sumatera kae, Mas. Family Raya dari Padang. Operan Mas. Tak kira apa? Family Raya. Dapat operan dari Family Raya. Tapi main siji kok ya. Kata 77. Pikanto pinten, Mbah? Operane, Mbah? Oh, tunggal. Walah nang Kartosuro. Nggih, nggih. Kula kinten tebe-tebe. Lah niko? Lah kae nang ndi, Pak? Surabaya. Surabaya. Lah mboten dopernya niki? Bali. Oh. Ambo ten apa-apa to? Tumutne niki mawon. Tunggu. Oh, waktu.
2011. Dapat operan cuma satu, tapi ada dua penumpang arah Surabaya tidak dioperkan. Nanti biar bayar sendiri. 84 dengaran iki dene bisik. Berangkat jam 09.00. Kira 84 dengaran 84 iki rene iki.